Iki cocok ya arek senja. Kayak nongkrong-nongkrong sore, ya tepaan iki rodok mendung. Ya, misalkan iki udarae nang kene enak. Lek misalkan nang kene yo senja yo koyoke tambah sip ngene iki wis panggon koyo enak ngono. Kayak merenung, gawe berpikir, gawe santai-santai ngono. Iki tak duduhi panggone. Sip sing gare enak kene apa nang kene? Sawah luas. Mari ngono nang kene iki view-ne langsung nang Gunung Raung kok. Gunung Raung. Nah, nang sebelah kene iki ana tak dudu view-ne. Sebelah ini kok gunung-gunung kok gunung sawah-sawah iki kok terasering cuma gak terlalu dhuwur. Nah, iki ana gunung lereng Argopuro iku ketokan. Sip iki pokok wis. Dalan ya. Lek video iki rame viral pirang wulan kes nang kene lak rame. Wes lah delok wis. Rame, akeh sing nongkrong nang kene sore-sore, isu-isu. Cuma sayange yo koyoke sampah. Bakal jadi masalah nang kene. Jaluk tolong rek, monggo iki tempati rame. Jaluk tolong sampah nang kene yo. Nek iso nggo kresek dhewe. Nggo kresek dhewe, nggo tas dhewe, sampah sing digawe mangan atau sing digawa balik rek. Eman rek, panggon keren iki dan sebagus iki lek mbok rusak. Delok nih. Aduh sih pisang kas ya. Delok nih. Enak gawe lungguh nang gubuk ngono, nang kene ngleseng-lese. Cuma aja nggawe rusuh ae lah. Delok. Ya wis. Panggon kok ngene iki akeh jane lho nang Jember, Bondowoso, dan sekitarnya. Ya wis, lanjut meneh wis. Lek rame tak duduhi panggone nang ndi. Ya wis, lanjut. Gak rame ya wis. No, paling gak iso gawe koleksi video. Ya wis.